Kakean genggek nglarani dengkul. Dagangane entek duwite ngumpul. Muga-muga lek dagangan ki engko laris sesuk iso nggo bayar plecitan. Yah mene sing tangi dhisik malah mbok-mbokane. Anak buah kok padha keset-kesete kaya mbok. Iki korong jamae Pak yo. Yen suwe-suwe golek mbokku aku. Yo ndelok situasi dhisik to, yen elsine penak anggur diterusne. Lah duwite Lah kuwi disangon mamamu pira? gur 130 lho, sing 20 dienggo bensin. Sesuk niki ngomong mamamu, LC iki sak jame 100. Yen sangune ngepres ora tekan nggon, Mak. Ngomong ngono. Yo, padune mama kowe engko. Ora wali tok. Wis ora. Ayo yo. Iki utuh kabeh to, Brek? Lagi iki wong budal ngerum meruput kaya cah budal sekolah. Kowe kok ora gawean to, Ren? Kowe iki dilari iki malah ngecepres. Ota Lydia enak to? Ojo dia, Pak. Lah sapa? Mbak Dewi. Kowe iki cah bayi sinau STW. Selera. Bocah karo Dewi. Ijek do turu, gen ado dhisik kowe Ranti. Rasa aduh nyapa adus barang. Langu-langu apa perlu sikatan Pak Seger kok. Kemproh. Ya wis, kene DP dhisik. Ora DP, gaya mendem mulai-mulai malah ngebon kowe kok. Gung, DP sik. Kok totalane tak tutup e. Nih, Pak. Mbak, padake mlebu perpustakaan wae, Mbak. Ya wis kono mlebu. Cah bayi kok ya mbok blusukke to Ren. Wong tuweke mbok iso nggo panutan ngono. Bentile waleh, krehin katek. Nyanyi apa kowe, Gung? Nyanyi apa, Pak? TV-ne lho enak. Weh, itu Brek. Buka karaokean ora coba TV. Arep kon gambar. Weh, lha ndi cah TV-ku? Mambengi lho jek enek. Alah, arep nyanyi pisan TV-ne renek. Piye iki, Pak? Ya mbuh piye? Piye Brek solusine? Aduh DP lo. Anu Ren, sementara TV-ne ra enek, nganggo HP dhisik wae ya Ren ya. Wes Ren, dek nyanyi yo. Ngerti yo nyanyine nganggo HP, mending nyanyi Bos Kampling. Setan. Nadyan silih bab yang kaki nini. Kumpul, kumpul, kumpul. Nggih, Mi. Kebelet ngising to, Mi. Menengat cangkemmu. Sapa terakhir mambengi mlebu rom? Ngomong kok. Tak baleni meneh. Sapa mambengi sing mlebu rom di apa jam 2 bengi? Cuk, takoni malah meneng wae malah dolanan HP. Ya cek sisan HP-mu kok. Jare mau kon meneng wae bar aku dolanan HP, HP-ne dibanting. Jawabane iki sesuai karo sing tak takoke. Rasa ngalor ngidul yang penting. Ora lho mijane napa isu-isu cacah kok dilumpukke. TV nang rom ilang. Padahal jam 1 ku lho tak tiliki jek enek. Besar kemungkinan jam 1 munggah ilange. Munggah nyandi, Mi. Kono ndotoren. Kandhane sekirane jawabane ora penting kira sama Suli. Lah jare jam 1 munggah, ditakoni munggah nyanti kok malah nesu. Ora lho, timbang gur muring, mbok ndelok cartan kono. Mambengi tamu terakhir jam piro? GL sine sapa? Ya kuwi to. Rom terakhir jam 1. Elsine Aku tamune Gito.
Ih, layak ditakoni bulet ae. Gek sampean bernyanyi karo Gito Kemon tamune ora enek. Sak ngerti ku ra enek, soalnya catetan ra enek. Mambeng iki jam 2 aku nglilih nguyuh ning ngarepan kono, Hume isik muni lho, Mi. Jam 2 mami kowe pernah nemoni tamu tone si Agus. Iya. Tapi kok sak jam lho jare wong sambat ngantuk. Lah tau ora mbok lebokke catetan. Yen sak jam ki dilebone catatan to, Mi. Ora, lebokke kalian ngono. Meme karo Mintil wis leren lan nilepi nota. Iki genti kowe. Wis, bali nyang topik permasalahan awal. Jan-jane kowe mambengi nyanyi nganti jam piro? Ya kurang luwih jam 3. Di TV-ne cek enek. Ya ijek wong tanggu nyanyi. Engko gek dijiko Agus nek ngomong buka servisan TV. Buka servisan TV piye to? Mas Agus lo sales kerupuk. Udu Agus tukang servis TV to. Uduk. Tapi Agus tamumu kuwi lak sering delok TV to ning omah. Lah kabeh wong keprek tukang delok TV. Berarti kan patut dicurigai. Lah en hubungannya karo TV. Yen indikasiku iya sih, friend. Agus seneng delok TV, gek TV ning room ilang. Datamu belas ra masuk. Jenenge wong keprek pada seneng delok TV. Tapi Agus mau kanggo TV tenan to, Nis? Ora, aku lo ngerti oleh mulai dhek. Engko gek lali saking ngantuke TV-ne lali dikompek. Wis Ri, jale ora samblusuk-blusuke kancane ngono kuwi. Dadi kesimpulannya ngene Mi, kemungkinan TV ku mau ilang jam 3 esuk munggah. Soalnya apa? Anis karo tamune sing jenenge Agus kuwi mau muli jam 3. Lah sakbare jam 3 kuwi mau enek sing nyanyine ora kira-kira? Ki kira-kira ki ya sapa sih yang mono ki arep nyanyi? Ya mbok menawa. Kowe wi, jam yang mono kira-kira kowe nguyuh nang ngarepane apa ora? Mbok menawa krungu enek wong nyanyi? Mboten lho, Mi, wong kula pipis sedina namung pisan. Bar kuwi dipipisi ya wi. Wes, ngene ae lho. Kejadian iki dienggo pembelajaran. Kejadian kelangan piring, kejadian kelangan duit, kejadian kelangan sendal TV. Ket dhisik kasute gur ngono, era barbar. Kesimpulane kuwi, mbok jajale digolekke penjaga malam. Dadi nek enek apa sing ilang awake dhewe roh. Kurang mesti. Lah nyapa tek ora mesti? Biyen lho Slamet lan Joko kaya mbuh nyatane gembrek tetep kelangan. Hei, nyapa mbok enggoke tekan selamat barang? Iki ki sing dijagoke TV, ora selamat. Ancuk. Pungkasane liramu digawe loro. Ora urung saiki dadine rondo syukur. Bengak-bengok ning room ket mau ke sapa to, Mi? Cara rampung-rampung, suarane belas ra penak dirungokne. Bapakmu kuwi to meruput bareng cacah sekolah budale. Tuwek ket mbiyen rubah-rubah, ngono njaluk anake sing kon berubah. Anis kan nyapa Mi tek nangis? Ya roh kasire nyanyi kae to ning room. Lah nyapa ngerti kasirin nyanyi tek nangis? Apa cemburu? Lah Jojo ngerti nek gendakane. Bapakane cuk, kowe kan ra mudeng angger jeplak ae cangkemmu. Wis brek, sak jam ae. Pri kabeh nyamoto nyanyi kurang nganggo HP. Lah apa ora padha wae? Padha apa to? Arep nyanyi macam indi HP, pri kabeh nyamoto. Cik Dewi karo Ocan ndi? Masa lagi sak jam wis tepar? Tepar apa? Kowe nyanyi malah turun jero lho. Setan. Salah emang mbok pengen ngadus. Kawi, gek kono tak kasirin. Yuk, Dek Duwi manise so nyanyi ra. Besok nyanyi karo Om Kasih ya. Yo, Mi iki lho Om Kesi malah nakal. Dupane lho, wong tua mbok senggol bludong kuwi. Kasiren bareng ngerti wong wedok ayu malah dadi Kesi. Mbok eling umuren kowe kuwi. Nyapa dieling-eling, ora marino mek kok. Kuwi lho wi, takono koncone kasirin. Kowe engko nek takok kasirin ora barbar wi engko. Iki mau apa ae, Mas? Nyanyine sak jam, Mbak. Ombene? Beras kencur karo tolak angin. Kowe mana jero nyanyi apa kerokan, Pak? Tek ombenane tolak angin. Mana ngerti? Elsine loro tapi jek muta-muta kene jero. Piye to? Jare ra ngombe, lah kok mutah-mutah. Diambung Pak Kasir ini lho. Lah Oca karo Dewi lho 200 rong sikatan. Lah kok sing mutah-mutah kono? Lah aku yo sikatan kok. Roh, sesuk nehke yen arep nyanyi sikatan dhisik, den esine ora mendem. Kok Yo, tak bayar lunas. Tumben, Mi. Kasiren ora kasbon, kandel aja
Eleh, paling oleh nogel wingi lho kaya rapal kasire nae. Lah, ya sing sucen ngono lho Ren, bar nyanyike langsung bayar rasa turu-turan. Mi, gue mau gak golek penjaga malam tau ben barang-barang murah ilang. Mbok Pak kasiren wae. Ora. Biyen kon jaga PSane Tarmane lho ditinggal micek. Sawangan to matane cek kriap-kriip ya mene. Ben ya cegah, betake ngapain jadi penjaga malam? Ra level. Kon golek ke wong lho Mi, kasiren kan tukang dolan, kenalannya mesti akeh. Halah, kenalane kasiren lho. Paling ya ora masuk kok kaya dhek ngono ki wujude. Ya mbok menawa kan iso diseleksi. Ana opae ra? Wong det akeh kon njaluk opah. Wis to golekno sik, mengko yen oleh tak gratisi sak jam lehmu nyanyi. Yo, Ya Nisa sing ganteng ya Pak. Selain iso dadi penjaga malam, sapa ngerti iso dadi penjaga hatiku. sapa wani jaga atimu? Raimu angker kaya ngono. Ayo, Gom. Iki ngene lho Mo, yen awake dhewe ora le suntikan dana, sesuk ditagih kancil awake dhewe ora iso ngangsur. Lah iya piye carane wong garapane sepi yo. Mangkane utang. Utang sapa wong jenenge dhewe ning koperasi sak Indonesia wis elek kabeh kok. Nyile jenenge wong liya. Lah engko lek dana kuwi cair dikai 10%. Nyilih jenenge sapa? Nyilih duit angel kok nyilih jeneng. Kalau aku duwe kanca wonge penak, dienggak enggokke Siti. Gek engko bar kuwi di-briefing dadi. Ya wis, manut. Lah lak ngono lak penak yo. Dut, gendut. Nyandi wong epo kerja. Kayak iki kudu omahe, Man. Kudu omahe piro? Aku lu sering dolan rene. Dut, gendut. Nyapa, Man? Aku wis wegah nyili jeneng awakmu iki. Wis enek koperasi 19 lho. Sing bendina nguber-nguber aku. Wis mangan duit ra sepiro, kene malah diuber-uber wong. Sing santai, urung genep 20 to, tak tambane siji gan genep 20. Kowe penak iso suntas santai. Kancamu iki lho, ndase kok meletek-meletek wae. Bendina diparani wong Kudune praseneng weke, jaremu sambat. Jare ora enek wong dolan rene. Iki bener diparani wong. Umume wong dolan ora ya nggawa jajan, nggawa panganan sing enak to, Man. Lah iki ora malah nggawa pisau, nggawa arit, nggawa pedang, parang, ganco. Nyapa kok ora nggawa granate pisan. Untung aku mbiyen diguru nang ngene mbahku. Cara ora praya wis kena stroke aku gara-gara awakmu. Lah sing bayar guru pundi, Pak? Ah, kono lho Mas. Andinge SDIC, gurine sawah lho. Lah iki sapa to, Man? Kok mbok jaki ngalor ngidul ngitan ngulon. Nyapa kok gak mbok rantai ya? Aku apa dipadek kasu, Man? Kudu, tek gampang tersinggung kowe iki. Ya dirantai. Pek dirantai pokoke asu, wong edal lho dirantai. Lah menurut jenengan kula wong edan apa asu, Pak? Aswedan, Mas. Ayo, nunggu kene lho. Maksud kuwi ngene lho, Man. Mbok dilereni lekmu gali lubang tutup lubang kuwi. Apa ora kesel iki lho? Beh, sapa sing gali lubang tutup lubang ke? Ya kowe kuwi to. Beh, sorry no. Aku ki mung gali terus ora tak tutup. Ya kowe gali terus, tapi kancamu iki lho sing kejungkel-jungkel. Wis ngene, kowe tak kei kesempatan siji jengkas. Jane koperasine sapa to sing arep mbok serangi? Cedak kene, Nduk. Tanggane dhewe. Wong ora kenal ning kowe. Lah arep nyarine piro we? 20 ae. Soal iki bute rada akeh. Vine sik panggah 10% apa wis mundak? Ya panggah to kok padake bensin mundak. Jane awakmu jak kancamu gunane nggih apa to? Kat manggo dongklak, dangkluk, plecak-plecek tok iki. Mengkur tak nggon nggo batur, Ndut. Lah nggo batur iki gunane praya kowe ben wani. Lek batur koyo ngene kowe praya malah wedi to.
Bangke aku diarani demit man. Wong tek muni aku medeni. Pek medeni apa ya mesti demit wong edan lho medeni. Aku kok demit apa wong edan, Pak? Luwih pase demit edan. Mulai man. Ning kene gur dadi sasaran tembak terus aku. Bangke. Yah menitis nangis, gue rodok ngelawan, ben rodok patut. Mendeng ae we, mendeng ali aku pengen dhewe. Yen nangis, yen mana-mana ngedandan lho. Aku yang dandan ketok ayu to. Kowe lo ayu menaturan, opo nenek sedandan? Wong lanang disira kepencut, opo nenek kowe gelem dandan sepeda motor? Saya kagum aku. Kayak mesti to ngajek menggak-menggok. Awalnya ngelem, endingnya mesti banting. Mikir opo iki? Bapak gue lo, wis tuwek mbok yo ngelingi umur, ora malah yayaan koyo cah nom, malah gawekne aku pikiran ae. Mbok men, tuwek-tuwek karepe dhewe lho, apa sing gawe kowe? Ora jane. Mbok wis ben mikir awakmu dhewe lho, kono dipikir ora gelem kok. Kesel ya, akeh sing tak pikir. Ngragati adik-adikku, duit sekolahe, urang jajan-jajane, susu formulane lho banter ngiram. Kuwi formula apa kowe formula 1 nek banter? Kowe rene iki mau arep nglipur, apa arep gawe aku saya muat? Terus terang yo Nisa kowe bingung. Jane njalukmu sing kepiye? Wong urip yo ngene iki. Sing ngene iki kepiye? Pengenku ya atiku seneng, duitku akeh, wektuku longgar yo akeh, ora keputan pikiran koyo ngene iki. Ora iso, jenenge wong urip kuwi enek tumbale. Tumbal piye? Ya urip kaya tumbale, yen kowe butuh seneng, tumbale duit. Yen kowe butuh duit, tumbale wektu. Kudu enek sing ditokke ben kowe kelebon. Kaya kowe mangan lho, butuh ngising. Yen ra ngising, kur mangan terus, ndah bentuke awakmu. Berarti yen awake dhewe pengen enek sesuatu sing mlebu, kudu ditokne yo, Het. Ya iya to, harus sing ngono kuwi ra perlu kok takokke otomatis awake dhewe lho sering nglakoni. Yen nggon aku tok sing mlebu, gek nggonamu sampe ra metu, pra celemut-celemut ndasmu. Iya ya, celemput-celemput tenan ning ndas. Mesti pinter menton nuturi wong. Sing maune aku nangis, saiki malah iso guyu. Jane kowe keturunane sapa to? Asal kowe ngerti yo, aku ki ora turunan, tikungan, tanjakan, perapatan komplit. Turunan kethek kuwi ke, turunan kethek. Senengane nyolot rono, nyolot rene, mencok rono, mencok rene. Kar sepet mataku nyawang. Ancuk. Ngene lho ya. Saiki fire-firean ya. Nek kowe pengen karo aku, tenanan, ya ayo. Aku tak leren oleh aku golek lanangan. Aku tak leren kerjane kopi pangkon, tapi ku ya leren ana nang ngitik. Lah yen nek dirapi, mosok yo ora gitian. Maksudku kuwi, kowe ki aja ngitik karo wong wedok liya. Kowe ki prawaleh, ora kesel dengkulmu ki. Ora kesel kowe kan mendusri sene wong wedokan. Aku ki ngene mergo apa to? Aku ki sayang karo awakmu. Iya ya, Dil. Aku paham. Iso. Nek iso ki ngomong. Ben aku ki mbok gantung. Iya, Dil, yo aku iso. Janji ya, kowe ora bakal karo wedokan liya kecuali aku. Saksine langit karo bumi. Iya, Dil, ya, Dil. Aku iso. Yen ngasih aku ngapusi kandakno langit karo bumi ben diseneni aku. Mas! Mas Uyat! Mas Uyat! Weh, Las, gene sikilmu atek pincang apa bal-bal-balan? Loh, bal-balan piye to, Mi? Aku mangker budal kerja nyangune baban, malah keplese. Lah kowe lho seneng amu atek kur playon, nang gek apamu sing loro kuwi? Yo, iki lho, Mi, sikilku tengen ning nggon pas kapal. Tapi ra apa-apa kok, Mi. Mas Uyat ki mangan to, Mi? Neng mburi kae lho, enek apa to? Yo, atak kon ngeterne baban lho, Mi. Atak nggo mlaku mrono ki malah wedi aku, engko sikilku abuh. Lah mbok goleren sik ae. Sasatno Mi ora oleh. Iki mah aku wis telepon jare baban ora entuk libur iki dina. Mbak Yuni pas panas awake. Yo ngalah late Eram bandono kae leren sedina cek ora oleh. Yap! Suyap! Yap! Suyap! Yap! Suyap! Piye, Mbak? Iki lho lasmine kon ngeteren nggone Mbah Ban. Lah gini yo. Sikilku kejengklok ning kono lho, Mas. Arep tak nyangune baban ijek loro. Arep jepuk libur baban malah rong layi. Terno numpak sepeda kono lho sediluk, gek langsung bali, rasah cenanangan kowe ning kono. Iya ora apa-apa jane. Tapi Ya terno, tapi tanganmu rasa cerandaan. wis to, Dil, percaya. Amanah. Tak cekel omonganmu. Oke. Ya wis, ayo Las. Jare janjine rasa cerandaan. Lah wong dingklang lho, kudu tak tuntun. Mosok tak jak engkling. Ya wis engko, pokoke ora oleh cekelan tangan.
Ya wis Mas, ayo engkling. Engkling piye to, Mas? Wis to manut to gerak aku tekan. Ayo. Yo wah, malah gandeng-gandeng kok sepur mini ngene iki. Aku lho paling ra betah mambure Mason. Yo, sik totis deh lu untas. Lah wong sak omah lu sing sehat karo kowe tok. Lah lek ora kowe sapa sing ngeroki? Papa lho yo masuk angin. Yo ngene iki lho, gunane ya anak akeh sing kompak. Sing sehat ngeroki sing lara. Aku lho nek ora nek sing ngeroki. Lah bojomu ora gelem ngeroki. Apa gelem dek ngeroki? Biyen lho aku masuk angin lagi entuk sak garis semua langsung bekepet buri terus ngemeti dodo. Dadi sing dikeroki boyok sing abang gulu karo dodo tis. Iya nek wong normale ngeroki nggo duit karo koin lho, Mbak. Lek pletuk lho ngeroki aku nganggo kuku karo untu. Salahmu dhewe rabi karo gendruwo. Sapa ngarani aku gendruwo? Dik pletuk arep budal kerja, Pak. Jancut cengelmu siano iku. Rasane aku to, ngarani aku gendruwo. Kur guyon tuh, masa tersinggung. Kayak aku ireng lemu muni sak karepmu dhewe. Saiki tak ganti Sembara. Sembara mau kerja. Sembara ireng buseng rapat. Atau tae, sembara berkena rawa-rawa entek yo ngene to, gosong. Wis dah, arep budal sik aku, selawan iki. Ketene nang ngeroki sih dah. Kesel tanganku. Lah kran opo? Sembara kon ngeroki. Budal kerja tuh. Budal sekolah. Ngerti segerang kaya tekoni budal nyanti. Duh nganti tuh tek sepi. Kalau ning jero padha ngelocopi kulit. Ya wis ya Mas, motor nuwun pun diantar nang kene. Gek arep bali apa tak gene wedang sik? Yo kena wedang sik apa-apa. Ning omah nganggur enek garapan. Ya wis, sampean ning kene tunggu nono aku tak gawe wedang sampai anake Bandono nggodeni sampean ki mbok langgati, aku bakalan ngamuk. Ora bakal. Aku wis ra kaya aku mbiyen, aman. Jejer kabeh kerokan ki apa masuk angin kabeh tis? Yo, Mbak Yuni lho nek turu petok lamben, gek kipas angin didepke ning dodor kepiye arep? Lagi mbaban, kayak masuk angin gini ya. Mambengi kok pos kampling mulai jam 2. Lha wong pamite lho ndelok bal-balan, mulai malah dheke sing dike bal-balan. Weh, dingki bal-balan piye to Yun? Lah ra dike bal-balan piye? Budal lho sangu 5 juta. Lah kok mulai kok karek 50.000. Jare kalah dadu ning pos kampling mambengi. Kaya diemplo-emplo las mau bengi. Cara menang tak nggo masuk Rom. Bareng kalah malah masuk angin. Yalah, Mbah. Mbok pun dilereni, apa rae manduite? Heleh, ngandane ngene jemes bon, ra bakal mlebu kuping, paling mlebu irung terus utake lambe. Gantenono titis ngeroki aku, Las. Jare sambat tangane kesel, ora betah wonge mambure Mason. Yalah Yun, bukannya aku ki ora gelem lho. Iki lho sikilku ki berkesleo, ke iji abuh, rene ki mah diterke Mas Suyat. Lah ndi Suyat? Lho kae ning ngarep wong njaluk wedang. Lah kowe loro apamu lah? Niki lho Mbak ning sikil, pokoke kejeng telok ki rada abuh. Ya wes, kene lu kene ngarepku, ben saya dawa sepure. Hah? Lah badhe napa, Mbah? Tak apiste sikilmu. Dadi titis ngeroki Yuni ngeroki aku mijiti sikilmu. Lah mosok malah jenengan sing mijiti kula, Mbah? Wis toh, ora apa-apa. Sing nang kene kabeh keluarga.
Yo, kesel aku. Penak liyane. Lah aku ora sing mijeti. Salahmu ora loro. Makane loro ben sing mijeti. Lambu pak kesel tanganku. Tak ngake wedang suyat weh. Weh, sik totis urung bar lho lek ngeroki. Karepku tak kon blonyo dodoku pisan. Kesel kok aku kae. Kalau suyat ora ngake wedang. Wis ben notis, ben aku bae sing gaweke. Heleh, penakno lemu dipeciti kuwi lho, ora sampe mikir gake wedang. Ndi jare wong gawe wedang nek suwe men. Mendadak giling gulane. Tehmu ya, Weh, Tis. Awakmu sing gaweke. kae Lasmini lagi pecit-pecitan karo papa. Yen kurang lagi ngomong, tak beku. Ora. Ibarat ya sing tak ombe broto wali, yen karo nyawang awakmu, enek kur legi karo legi. Setan. Suwira ketok lho, awakmu tak ketok mumpur ngono Tis. Ngece. Iki bebotku malah munda kok. Tapi ora. Iki bener kok. Body semene paling pas kok. Cekelane, remetane, sikapane paling perak nek ditabuk iki. Wis rasa suwe-suwe. Gakne wedang yo gakne wedang. Lebu. Batas 20 menit to. Iki 2 menit urung enek. Ilatmu landep. Kadang rasa gawe menitan lho, ditinggal kedep langsung dadi. Nyapa lho, aku lho guru ngobrol sira ketemu. Alah kaya ora apal le. Ngene iki awal-awale curhat masa lalu yang kelam, barbarane tembak dalam. Lebu, kowe muni ngono iki berarti sakelehmu apal. Kowe repot ra ya? Yen aku repot, ora arep takon gek wedang. Enak apa to? Iki mau ki aku rodok masuk angin to, wis dibonyoi titis, tapi sing bagian boyok. Lah bagian gulu karo dodoe lho urung. Kowe repot ra? Arahmu apal aku. Iku malah dikira aneh-aneh aku. Aneh-aneh piye lho? Adewe lho padha gerange, kan iso saling menjaga diri. Iya jane. Iya wis, ning ndi? Kamar ngarep kene lho. Eling, gur-guran tok, rasa macem-macem. Iya lho, rasa perlu mbok kandhani. Aku lho wis gerang. Iya, Tis, aku ya wis gerang, ngerti ndi sing apik, ndi sing elek. Gerang umurmu, utekmu lho kaya bocah bayi. Ndi sing dikira, Mbak? Gulu ngarep ayat. Kowe lungguh ngarep kene lho. Iya. Ora usah kuwatir. Aku wis sikatan. Rodok cedhek kene lho, lehmu lungguh. Weh, nganggo Listerin iki wisan. Dadi wangi. Ya. Rupamu. Masuk angin tenan, Mbak. Karabinya ngene lho. Kandhane yo karo ning dhuwur dodo iki lho ya. Ampek rasane. Sik. Sing dur dodo. Butuh konsentrasi sik, Mbak. Iya. Hetis. Siap jarin kene. Karena mulai habis ning kene. Heh, kalau ini jero ngorek Mbak Yuni, jadi mau sambat, dodone ampek. Setan. Heh. Janjimu piye? Jare ora nyentak jan ya. Mbak Yuni masuk angin. Kurang wani ngerok iki lho. Heh, ngerok iki nganggo tangan. Lah kok mirai masuk teko rai iki piye ceritane? Ancuk. Yo rada penak ning dodo dikeroki suyat. Ale ngeroki anggo koin apa anggo untu? Yo gawe koin to. Beterane suyat apa kabeh? Mau ki lek ngeroki iki koine dikekne untu. Mbah metode apa ngono lho anyar kok jare suyat. Ampun, Mbah. Balura. Yun. Balura Enek, tapi lagi masuk angin lho Pak Man. Eleh, kon metu ning jero kapan angin ale metu? Linggo kene sik, Dut. Nek arep gawe kopi ngomong gula kojak akeh, Man. Kok kira warung apa piye awake dhewe ning kene iki njaluk tanda tangan surat keterangan ke desa. Aku yo bingung kok man rasane awakmu. Kethek iki mbok jak ngalor ngidul, jane gunane apa to? Bantu ora nyeriwet-nyeriweti yo. Alah, hidup-hidup nek nggo hiburan, Dut. Iya nek menghibur. Wediku malah nyokot. Untuk kepelek-lek nemen cah tek wedi tak cokot.
Nyapa, Man? Niki le, Mbah. Leh, wis karo gendut kena jaro surat ke desa kowe. Aku iki karo wayang, Mbah. Manut dalange Tarman iki lho. Karek ngobani ngiwa apa nengen ngono. Mbah, njaluk tulung iso soketen wong iki. Man, asune bae somong. Seto cawe ke Mbah sopo, ora penting kuwi ke. Saiki sing penting ke piye carane awake dhewe kuwi oleh surat keterangan ke desa ben iso amprane koperasine Kacil. Iya, Mbah. Penting lho surat ke desa. Ndah, tanda tangan ono. Penting karepmu ora karepmu, malah kongkon. Gak aku nulune ndi iki? Weh, iya kursine entek. Sarono, Dut. Kon ono piye? Dina kursine dinggoni kethek lho. Aku ki nek kon ngalih aku nggone ngendi? Kono lho mangkring awit alok. Pokok ora rusak tanduran rapopo. Kamu apa, Mbah? Ora apa-apa. Kancamu ki nek muni gur sakarepe dhewe, Man. Wis to iya ngono-ngono wae, ora sak nanggati. Sarono, aku tak lunggul. Mosok aku ning kene, Mbah kaya mlangkring ning panggung. Ben kancamu elo manis sing nggo kono. Awake dhewe ning samping ae karo tepuk tangan. Ketoke kowe lho sing patut timbang aku. Ya ora to, Mas. Ya sik pantes sampean no. Ben awakku lemu, mejane jelas aku kuat no. Yen kowe ra gelem aja ngakon aku wegah. Piye to? Gelem mo. Gah, aja maksa aku. Kalau Mbah Ben nek gelem, kowe gelem Mbah lungguh ning meja kek ditepuk tangan cacah. Gah. Jale cah. Tek kaya ngomong cah TK rumah saku. Mbok sing ngakur demi satu tujuan. Wes, idene piye? Seperti biasa, Mbah, njaluk tanda tangan ke desa arep tak nggo pengajuan koperasi. Ora lho, Man. Kowe iki sesasi iki kurang luwih ping 10 lek menjaluk tanda tangan. Jane cita-citamu ki apa? Bangkrut ke plecitan, Mbah. Lah piye bungane semono dure nekak gulu nyilih koperasi gek ora usah disaur. Lah apa ora kudu nganggo jaminan? Jaminane aku, Mbah. Liyane bungane sing nekek, tapi asline aku yo ditekek. Yo kuwi, Mbah, dadi cita-citaku nekak. Hitungane kaya biasane apa nek undak-undakan? Seperti biasa, Mbah, tak bagi 10% ke dana sing cair. Ya wis, di suratmu kata RT. Didut suratmu ke RT. Kok takok aku lho? Kena digobolomu no. Lah ndi mau surate? Sik. Yo, Dudu wong tenan kok man kancamu. Wong duwe sak kertas dikek sempak lho. Gak nyapa surate kalau kene sempak. aku tak wis ngomong, kompek aku ki bolong, kok nek tak kampek ilang kok padoni. Ah, kene. Coba. Weh. Nek. Nyeng. Jale kowe kira sang ngisin-ngisini ngono. Yen niat ngeterke gek mulai rasa pada mlebu kamar ngusel-ngusel susu. Sik to, rumah saku tekur salah. Niatku mang rono, wedangan sedilit kek wis malah dikongkon ngeroki ning jero kamar. Apa salah aku? Ngerok iki ya ngerok iki, ora malah jalur kon ndi. Wong benang merah ngono kuwi yo. Tapi kadang menungso ke butuh improv. Soalnya apa kondisi ning lapangan beda-beda. Intine tanganmu ki ngratil, ora iso menang nek arti wedokan. Wes ngene nih. Aku duwe solusi, Dil. Ben kowe ora butrek gagas suyat sing tangane gratil. Piye solusine? Tanganmu ya celupno kene, dadi kowe kuwi yen gratil nyang sapa wae bakal konangan. Oh iya masuk mi kuwi. Berarti aku ora perlu ngetutke ngalor ngidul suyat ya. Cukup ngerti awake sapa sing ketempelan kuwi, berarti kuwi sing dimemek suyat. Nah, betul. Piye Mi? Masuk ora? Ya ora apa-apa, timbang jubrek sak pola-pola mung dadi masalah ya. Kene ya, tanganmu celup kene. Wes saiki terserah, kowe arep minggat nganti paranmu karepmu ya. Tapi nek iki engko ngasih enek kulite uang ketempelan kuwi berarti ulahmu. Iki umpama tak gue adusno ora ilang. 3 dina ora bakal ilang kuwi. Lah mbok arep mbok kosoki karo sabun. Patai. Ya tak adus aku. Les kabeh aku. Wes bar to. Ayo gek wangono aku masak. Ora kur mikir ngono aneh. Ya wes ayo me. Masak riyen yo Mi. Yo. Brak, di bocahmu. Pae kemisani. Wayahe sapa? Tutik Citra Nabil. Yo entenan kono.
Citra Tutik kumpul. Metakane. Waduh puter balik kabeh, Brek. Nabi Tutik Citra kumpul. Bosok. Jajali brek lemu nyebel sebentar sing suwe. Ben ale mlayu teko kene. Kancuk malang krepot ya kok. Nabi Tutik Citra kumpul. Hop brek, hop, hop, hop. Kedawan lemu nyebol, bocah kebablasan. Alah cengok kabeh. Kesel aku pratrit iki mau. Ora lho, jane piye kira-kirane bocahe? Wong praso nggo dolanan ae. Sesoke lho rene meneh, angsurane gak didobeli. Didobeli piye? Ora kok didobeli. Wis jangkep pitu oleh ngeblong. Lah gek piye lho tuh? Aku dhewe lho ngatasi cah telu kae kelas jublek nang ndas. Ah, asline disengaja, gaya mlayune keblandang. Ora paham aku, Cil. Aku dhewe lho jek mumet mikir kelangan mambeni. Kelangan opo? TV nang ngerum ilang. Jam 3 ke lho ijek jare Caca. Jam 4 sekitare lah ilang kuwi. Engko gek tuyul brek. Tuyul apa gelem TV, Bos? Lho sapa ngerti tuh, tuyul kuwi iso upgrade. Wong jaman ndek men yo menungso ya panganane sego. Lah saiki menungso panganane aspal karo jembatan. Engko ke babi ngepet, Bos. Soalnya ngerti siji iki lagi rame isu babi ngepet. Kuwi saya ora masuk akal. Cara babi ngepet arep nggawa TV piye? Yo bener omonganmu brek, ora iso nggawa. Tuh, jajali pragakno. Apa iso nggawa kowe? Wetane, mbok ngrawu celeng. Wis, sing ilang ben ilang. Dianggepe dudu rezekine. Los kelo, kula oleh gantine sing luwih apik. Loske kuwi lho urung lunas lah aku ngangsur. Malah kon ngeloske. Mangkane to brek, aku lak wis tau ngeki saran ning kowe. Nek duwe dhuwit aja age-age tuku barang sing ora penting, mulai yo investasi. Investasi tai, pemasukan gue madang lho kurang. Malah kon mikir investasi. Investai yo. Ki kabare celeng telu sing mlayu mang piye? Sikil bari pura? Halah ra mudeng, entanana yang sabar kok ayo bali. Yo wis tak anteni kene, kekno kopi loro. Yo. Iki teman pelik ceritane. Iya. Cil, golek-golekmu tak angel ramot telepon ra diangkat. Eleh, arep nyapa kowe? Arep amrah duit? Ora iso. Aku wis oleh info kat bolo-bolo koperasi, wis 19 koperasi wis mbok ruwet. Ruwet piye to? Kowe percaya karo berita hoak? Menurut kuwi mek isu, Mas. Soale wong apik akeh wong ra seneng. Lah taramane apike kon ndi, Pak? Garapane lo bendino karo bolo-bolone. Mendem medok nogel. Kowe sik mendem karo nogel, teman. Ya isih to, Ndut. Apik ki, Mas. Apik banget. Apike ning ndi? Mendem. Lah sing kok apa, Man? Ciu yen ra ciu muah aku. Apik. Ciu kan produk lokal to, Mas. Secara tidak langsung membantu perkembangan UMKM. Kowe bar mendem mesti lek muntah-muntah to, Man. Ya kadang-kadang, Ndut, tapi bar kuwi tak tukone tegan, sorene langsung mari. Lah, kuwi sansaya luwih apik. Secara tidak langsung awakmu membantu perkembangan bakul degan. Nek mbok mbeni degan gak mari? Ya disuntekke to, Ndut, yen ra mari. Lah, kuwi malah sansaya apik. Berarti secara tidak langsung awakmu juga membantu perkembangan rumah sakit setempat. Apik lho Mas ki, mbak ki piye? Pak, lah nogel ki apike kendi? Nogel gawe duwite dhewe lho Mas, ora gawe duwite negara. 15.000 yen awak apik dadi pira, Man? Ya kae nate oleh 20 juta aku. Gek duwite mbok ge opo, Man? Ya nyang kafe nggo nguwil-nguwil LC. Lah, iki malah sansaya luar biasa, Bos. Dadi Starmani secara tidak langsung melok ngelarisi. LC ini kan kebanyakan rondo to, Bos. Otomatis anake LC malih sekolah, jajan sing enak-enak. Mergo mboke bar diplarisi karo Starman. Ya. Ternyata secara tidak sadar kowe iki wong apik ya, Man. Lagi ngerti aku. Lah iya kuwi, Mas. Wong apik akeh sing ra seneng. Wis, saiki nang pokok permasalahane. Aku arep amprah duit. Sampeyan apa Tarman, Pak? Gendut to, duit tak nggo apa yen aku ora pati butuh. Lah arep amrah piro, Pak Dut? Ora akeh, Mas. Mek 20 ae. Engko lek garapaku sukses, ora sampe seminggu lho tak balekne. Ora enek Pak, jangane seminggu. Iki paling cepet angsuran sing 2 sasi. Loh, ora apa-apa. Gawenen sing 3 tahun pisan lho ora apa-apa. Didawakne pisan. Lah usahane apa to, Pak? Apa to, Mas? Arep tak critakne yo ora penak. Aku ngupeni klub bal-balan lho, Mas. Klub bal-balan apa, Pak? Klub bal-balan apa ya man penake? Yo, ngalah kowe ngarep cerita te yo klub bal-balan. Kene iki ora paham blas masalah bal-balan. Apa jenenge klube?
Payudara United. Kowe ora paham to? Iki klub anyar tapi prestasine wis luar biasa. Nek iso payudara lho. Piye to, Man? Payudara United kuwi payu ke maksude laku. Lah dimanapun dia berada mesti laku. Lah lak yen dara kuwi maksude merpati. Dimanapun dia terbang pasti kembali. Lah terus hubungane karo payudara kuwi lho apa? Mbok kuwi ki mengko tawur tak gathok-gathok yen ra nyambung ya wis rasa disambung. Cengoh kowe gawe ukara. Lek ini carane yo rasa tembus to. Dadi ngene lho Mas, maksude klub iki mung mbok main nang ndi bakal selalu laku dan selalu mengudara. Berarti nek United Kuwi nek maca United Mas. artine Uni kuwi bojoku. Lah tit kuwi senengane. Yo. Iso ae ndut suka. Lah lapangane ning ndi, Pak? Lapangan. Oh iya Man, lapangane nang ndi? Aku ora kepikiran tekan semono e. Alah, biyen ke mengko iseng-iseng main bal-balan ning mburi omah ning lapangan voli. Lah kok rame. Akhire biyen ngundang Mbappe. Lah yo to, Ndut. Biyen awalan lho wis wani tuku Mbappe. Rawame lapangan mburi omah enek Mbappe. Lah saiki maine ning ndi? Yen maine sering ning kandang lawan, Cil. Lek ning gone gendut sementara enek kandang pitik. Lah mulane kuwi aku arep ampra tak nggih dandani stadion ngono lho Mas. Dandani stadion 20 juta piye to kira-kirane? Alah, arep tak nggih nambahi tuku semen karo gamping kurang titik Mas. Kuwi kursine penonton arep gawe model kaya ning luar negeri kae, Pak. Beda, Cil. Yen luar negeri ngono kae kursine kan mungker-mungker. Lah lek ning gone gendut iki arep digawe kursi roda siji-siji, dadi iso pindah-pindah. Dadi mengikuti perkembangan zaman ngono lho Mas. Masalah angsuran piye engko? Aman ora? Ora aman piye to Mas? Wingi kok menang pisan ngono lho. Tak nggih nutup utang sak bungane lebar. Tapi genah menang wingi kok, Pak. Alhamdulillah, Cil, 5 pertandingan ping pindho imbang, ping 3 menang. Lah sing terakhir wingi main karo Dharma Wanita Lindut sing menang 3-0. Dharma Wanita piye to? Dharma Wanita kuwi wedok blok. Ya wis ngene lho Mas intine. Masalah ansuran aman. Wis to sampean rasa kuwatir. Tuh, dicari apa? Karepmu bos, mana tahu? Darah kurang, Pak. Mbok menawa nekane Mbappe neh. Ora tuh sementara ngono wae, soale Mbappe ditelepon isi ujian semesteran. Lah iki mau urung gelem isian. Ya wis, Pak, bareng ngerti presentasimu mau ketoke menjanjikan, tak cairke. Kek jaminane piye? Yen sementara ora usah nggawe jaminan sik piye. Masalah tanah sing tak bangun stadion kuwi lho. Urung enek sertifikate. Mergo bekas galengan. Berarti kuwi galengan sing duruk ngono, Pak? Lah ya kuwi lho Mas. Ya wis, Pak, ora apa-apa ora nggo jaminan. Engko sore tak cairke. Yen alemu nyairke ora sore-sore piye, Cil? Selak tutup tokone nggo tuku semen. Ya wis, tak usahae secepete. Woi. Iso malah ditinggal lho. Alah, kethek musik sini kok malah kintil teman. Piye, Man? Cair. Nek cair mikir kon nyanggone Bandono dinteni sing 10% ke. Oh, kowe kethek tenan kok. Cil, tak jelaske sik, Cil. Ora usah, kan biar kok ngono ae. Gayane arep tuku Mbappe, asline mbok tuku Ocha to. Kosok. Aku mulai wis omong teman. Nyapa kethek musik tok njak ing alur ngidul ae. Malah rusak acara. Lagi sing ngejak ya sapa lho, Ndut? Mau wis tak tinggal ngene Mbak Lurah. Lah iki malah ngetutke barang rene nyang opo lho mau iki. Kaya roh aku tak kira wis cair. Angkane iki mulai wis namani dhuwit to. Ngene iki malah komplang-komplong. Padha wae lho, Ndut. Komplang-komplong iki wis aja gremeng wae. Padha lho Ndut nek gurung mumet wae. Mumet ya mumet to dhewe, nyapa ngejak kancane. Aku wis piling, Mang. Kok awakmu ngejak kethek iki jelas ra dadi. Mergone ketheke gur siji Ndut. Nek loro genah dadi. Apa nek telu? Lah nyapa kok telu? Loro ae ketheke, aku ora usah. Ya wis ayo nanti ngono ae golek poinan. Weh, kancil iki mang nyandi, Man? Kae mulih wonge nesu. Lah kopi nggo sapa kene tak ombene? Ya nggo kancil karo pletuk iki mau to. Ah, kene-kene Mi. Tak ombene. Gawe iki kopi yo gur loro, gek kancane kon ngelek idu. Yo, iki lho, entek nanggonku. Bangke ampas tok sing kok iki. Kon nambahi banyu mami ngono lho. Iki engko sik legi. Bangke kok kowe iki. Man, esuk mau aku ke kongkon kasirin tak kon goleke wong jaga ning kene. Kowe ndek info apa ora? Lah nyapa tek madadoh barang ke aku wae lho. Sentol jalukan kudu wong kene. Lah mbok aku ae lho Mi.
Lek trimo jaga malam penggawe aku toh. Lah bekas tukang jaga apa, Pak? Jaga kuburan wis. Jaga gudang wis. Lek jaga pos kampling lho, ben bengi aku. Tenan ora, Pak? Betah melek ora lagi? Piye to? Lah mbok kon jaga 3 dina 3 bengi lho. Saguh aku. Tenan ora kowe? Cek sik ya. Cek apa ki? Kayak melok PT ae. Ya cek kesehatan to. Berat badanmu piro? Dhuwurmu ke piro? Yen aku cocok langsung kerja dina iki. Oke, Mi. Siap. Tar, Rena sik. Nyapo beratus aku arep kono apa neh? Iki Pak arep ngelamar kerja ning kene, ceken sik kesehatane. Mengko yen wis beres kabeh ben langsung kerja. Senek garapang bendino. Monggo, Pak. Piye Mi? Wis oleh penjaga malame. Wis, kalau lagi bar dicek suyat ning buri, wonge lagi adus. Berarti bengi iki wis mulai kerja, Win. Wonge iki mau njaluk awan bengi, dadi mulai kerja dina iki. Berarti jenenge udah Pak penjaga malam nih. Penjaga pagi, siang, sore, dan malam. Kedawan, Din. Sakmu muni ra tak rungokke. Ganteng rami wonge, yen ganteng ngarep tahu kanca curhat. Maune curhat, bah kuwi diembat. Rasa digodani, wonge sak barakanku. Ora fokus jaga malam malah grunduki kowe ning kamar buri kok. Dek khusus ngejaga malam, jaga warung apa jaga TV Mi? Cah cilik merengkel tak cites sisan kowe kok. Tapi nek bener lho Mi, yen jaga malam berarti sing dijaga wengi. Yen wengi ra ilang ya ora iso-iso engko. Ampun Mi, anak buahmu iki. Gedek tenan aku. Gedekmu piye, Bil? Malah ikuk-ikuk, Cit. Wes, padha meneng. Bisa nih, sedih aku rasake. Kok emang ngerti suyat dengan Dime? Mbok Dil, mau ke unang-unung ning kamar pojok kono lho. Oke, tenan tau wis ngrunduk sapa neh kae. Sing tenang. Kan tangane wis dikei tondo. Dadi yen dek nyekel sapa ae mesti konangan. Oh iya, lali aku. Meneng kok, wis ngasih ngobah. Ora nek Me, ora sejemek-mek. Berarti suyat wis ra pecicilan. Buktine wong sakmono mbane ora enek sing dicenthok. Ya urung mesti. Sugeng sonten Mami. Heh, Mbak cantik. Sik Pak, amit. Weh Me, rene to? Iki ora tondo sing mbok kei suyat to. Lah kok iso teko susuhe Pak iki lho? Mbok, iso ya. Cuk, ora ngira aku ya nek senenganmu koyo ngene iki. Ancuk. Piye? Aku kok bingung rasane. Enek apa to, Dil? Soal mau isuk kae lho Mi, tangane suyat tak dikei tondo. Ben ora celandakane wong wedok liya. Lah iki mau wong wedok tak cek kabeh ora enek tondone. Lah kok malah iso ning susune Pak iki piye ceritane? Lah aku kan bar dites ning mburi to, Mbak. Didelok kesehatanku, ditimbang barange. Gendut iki mau ngelamar kerjaan rene, terus dicek neng buri karo suyat. Oh, alah tak kira wong loro ki mah adu bol. Oh alah, Mbak. Elek lori tek. Aku sik normal ngene iki. Yah, terima kon ngono. Lah saderengipun jenengan kerja teng pundi, Pak? Saderenge kerja teng mriki? Macem-macem, Mbak. Wis tak critakne kabeh ning Mami mang. Lah kegiatane sakniki, lintune jaga malam. Serabutan, Mbak. Jujur ya, sembarang-barang tak garap. Aku ya adol lemah, adol omah, adol motor. Lah isuk mang subuh jam 5 lho, aku bar ngedolne TV apik, Mbak. TV? Jek apik. Dek esok jam 5. Iya, Mi. TV lho jek apik pol. Jaluk sak juta tok. Kuwi cara tak dol 2 juta lho. Langsung royokan sing atuku. Sik. TV napa ngene iki? Lah, ya ngene iki lho, Mi. Persis. Sapa wong sing adol ning nggonamu? Apa ya, Mi? Pokok umur-umurane sak dhuwurku. Lah awake kuru, sering gawe topi.
Rume kosong apa sisa? Lah, kuwi lemi wonge. Lancuk, esok-esok nyanyi mrene kok kaget TV-ne ilang. Tibake jam 4 esok sing jipuk TV-ku kowe to. Sing brek tak jelas ke. Jelas apa? Wis jelas kowe sing jipuk. Aku ki kurci wong kon. Sapa sing ngakon? Kalau bocah-bocahmu jare sambat gajine rambut-rambut, akhirnya aku kon udah ke TV. Woi, rasa padha mlayu timbang tak pecat kabeh. Dancuk.